Ayo munggah Mas Dadi. Sesarek Hey, nomor hey. terus tunaras. CSB Multimedia. Sri Uning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasaja Ayo Siska. Sri Uning putrane Api Wangsa Pati nalika enjuni kapupunge madya alaga kok rang tanding marang Minajika Jos. Monggo beksa mriki jumeneng lho, Pak. Jan. Pak Tentara kan joget. Iya no, Pak Tentara ki punya dua Bos pesta. Bendahara. Nggih. Pak siapa namanya kenalan durung sampean tanggane dhewe? Asmane Pak sinten? Pak Pak Giono Giono. lho. Tanggane dhewe ora ngerti lho sampean kuwi. Sing ndi? Lho sing paringi bubungan ya lali lho. Ditejet nang kene kok ya sampean iki. Pak Giono. Pak Giono. Terus enten melih, tanggoku adoh saka padokan nggih Sopo? wonten. Endi biyayene? Pak Katur. Oh Pak Katur. Mangke pinarak mriki Pak Katur. Monggo katur-katur ae kula. Ya juragan ya, Mas. Juragan apa? Juragan bakso, ya juragan sayur. Monggo pamundutanipun bapak-bapak dalu menika acara mirunggan kagem jami saya. Nggih. Nggih mangke kedah ngoten Pak Giar Pak nggih. Kia rugi. Iya. Jan kathah nggih, Mas. Pak Giono nggih. Mangke ngesaken napa lagunipun napa Pak Giono? Monggo. Capek gunung. Apa, Pak? Kelinci ucul nggih. Kelinci ucul. Masuk. Bengi-bengi kok kelincine ya ucul Alah ya, Mas. gen ngono anu nek kepropot beleh pisan ya. Yo. Ingkang pundi, Pak? Iki. Parani, Pak Mas. Giar. Miku ra iso dawa kable. Yo ijol iki. Ya. Wilujeng dalu Pak Giar ingkang pundi piyambakipun? Lah rak temen to. Batik ijo. Lah nggih Pak Pak Giar. Tentara niki salim melih Pak Silem. Jan. Menika bos campur sari saking Palembang. Wah luar biasa. Ya, monggo Pak. Lah ya Monggo, Pak. Matur suwun niki ajeng nyumbang lagu suarane pun telas. Oh ngoten Pak. Nah, mohon izin di sini ada senior saya Pak RT. Pak RT. Kebetulan Pak Gion ini kakak saya kandung pas beliau angkatan udara, saya di angkatan darat. Oh gitu Pak. Pak Jahidi. Sami saya juga angkatan Pak. Pak. Nggih jadi angkatan Pak. Saya dari tahun 2002 dinas di Palembang sampai sekarang. Wih. Nah kebetulan saya di sana selaku ketua paguyuban sound system Oku Timur. Wih luar Dan biasa. juga ketuanya vokalis. Wih 225 vokalis.
Tadi video sampean sudah tak share di daerah Palembang. Luar biasa. Katanya vokalisnya suruh bawa ke sana. Oke, MC-nya Pak? MC-nya enggak Pak? Kalau MC kebetulan saya sendiri juga bisa. Lagi putar ke wong iki lakon. Biar wedi. Wis. Ge ngopo iki Yes. nggawa padha lanange Mas. Hah? Ada kok rene nang Palembang ya nggawa sing rada ayo. Ayo tinggo. Lanangan men gabrak nopo nggih, Pak? Iki bojoku wis turu to. Nggih, pun turu. Ada nyonya. Pinjam sebentar nggak apa-apa, Mbak? Itu anak gadis saya yang pertama. Piye? Iya. Iya. Enggak. Biar cari energi Bapak ya, Dek. Ya, biar awet muda ya kan. Iya, jauh-jauh dari Palembang. Dari Palembang. Biar Wow, panjang sing umur. request kelinci ucul sinten? Pak Giono. Pak Giono. Pak Giono. Saking Kelinci Ucul. Dari Gagak Sifat. Coba dipanggil Pak Giono nganu kersane Menawi ucul. kersa. Nggih. Oke. Semangga Pak Giono. Lin ucul. Jan, saking Ya. Gagak Sifat. Lah Mbah Gaul ini kebetulan Pak Le. Oh, Pak Le. Untuk istrinya Mbah Gaul bulik saya kandung. Luar biasa. Iki dintekke sik, Nduk, anune. Dintekke sik, no, ngodak sisa. Katres. Ngaten nggih. Apa ayo Mas? Anu Pak Dedi Janggrung Mbok Detri kon madhep rono ayo. Nggih. Timbangane kum. Ah ini ada keponakan Pak Babinsa juga. Oke. Pak Babinsa Kali Jambe ini keponakan. Jame. Ya. Nanti request lagunya apa, Pak Babinsa? Mboten napa mboten sangu? Lu masak. Wes. Sangu pistol. Wis kayak bulikmu ngomong anu Pak di anu Rene Om Supri Rene engko sing nyawer lilike. Oh iya. Rene. Ya. Cepet ayo. Ayo nyawer, monggo. Joget wae. Coba sing loro putune almarhum Mbah Yati, sing siji buyute Mbah Yati kebetulan di TNI kita joget bareng. Ayo sini, yuk. Biar tambah energi. Ayo, Yuk. Rene. Sehat, yuk. Ayo. Rene. Ayo. Yo. Nah, Mbak dhewe nang kono ben seneng. Nah, ngoten. Iki sing dadi nekke. Iya no. Katres. Bre, Rene bre. Bu, Rene bu. Ayo, sini semua keluarga besar dari Palembang. Tigo Pak Gabi. Kelinci Ucul. Detak detik. Kelinci ucul. Kelinci Ya. Ucul iki ngejak kanca ya, Mas. Hmm? Mergone klincine akeh banget. Oh ngono? Heeh. Oh iya ya ngejak kanca siji. Nggih. Yang mana, Pak? Iki nek ngejak kanca tak lebokne meneh. Oh, gak itu ngejak kanca to lho. Siji-siji wae kok gen penak ngono. Pak, Kebetulan bojoku ngizin ke Bu Bidan ya. Sekali-kali ada rezeki nang Jawa. ayo di sini, Bu. Sini seneng-seneng sini Biasanya, bareng. Pak. Ya. Kalau saya nyumbang sama istri kebetulan dikenal sama orang. Yang nyawer ke vokalis itu istri saya. Oh gitu ya. yang Mas ada nyawer wireless nggak Mas sound sistemnya? Coba Kalau ada Mbak pinjam. vokalisnya 5 rene kabeh. Ben ibuke sing nyawer. Ayo. Oh, iya. Sini, Bu Bidan. Oh, mohon maaf kabelnya nggak Nah, sampai Rene, sini, Rene. punya ke sini ya. Ayo, Bu, sini. Gelem ora. Ayo, ngadeg kabeh gini. Sing nyawer, sing Kok tak nyawer ibu. dadekne anggotaku nang Kabupaten Oku Timur Sumatera Betul, Selatan. betul ya. Niki ampun tego kali MC ini to, Pak. Oke. Kesake ya MC. to. Ngono. Kebetulan saya naungi MC juga, Mas. Oke. Iya, ada 50 di sana. Ya. Yuk, sini. Yuk, kasih Nah. kelinci ucul. Mas, yuk, yang apa? Ayo, sini. Wong Sumatera kon joget dhisik, ayo. Lah, ayu. Mbaknya yang pakai baju hitam, ayo Mbak sekalian. Iya, Mbak siapa namanya? Ngantene lanang diurung pernah ngobrol karo lilike. Tak kon joget, aja mung anu jangkrik wae. Pak Babinsa ayo Istrinya Pak. cantik sekali. Ayo, Ayo Pak Babinsa. biasanya. Sini. Cowok Wen cantik joget gitu. karo Ibu lilike cantik. cepet. Iya. Kelinci Ucul monggo. Nggo dompet ora, Bu? dados. Nggo dompet ora? Betul, mboten dompetnya. Anake wis disaweri terus. Ayo monggo Mbak Gaul. Hey.
Pelong. Wis 20 tahun ngrasakne pesta seperti ini. Enggak Iya. ngrasakne delok. Biasanya aku nonton sampai di YouTube. Oh gitu. Iya. Besok Nah, Restu ini Laras tadi dibawa untuk ke YouTube kalau Palembang. ditonton dari Sumatera Selatan itu tadi yang nge-share saya di grup Paguyuban Sound System. Oh iya. Mudah-mudahan terima kasih. tidak lama lagi nanti Restu Laras Dibawa diboyong ke ke Palembang ya, Pak? Sumatera ya Pak ya. Insya Allah doakan anak saya yang bujang berani disunat. Yang mana? Yang mana disunat Lagi Pak? tidur, tapi pakai sound system saya nanti ya. Iya. Wah luar biasa. Bayu, Pak Tentara Demes Siram jogete. Nah iya toh Jan. Ngunguli MC. Ketua Paguyuban. Luar biasa. Iya. Semangat. Lagunya belum selesai mbaknya kok udah kabur. Ayo. Nanti request lagunya apa mbak? Lagu-lagu Korea? Alamak, oke. Iya, ini dihabiskan dulu. Monggo mbak. Terima kasih Bu. Matur sembah nuwun. Luar Mugi-mugi biasa. silaturahmi tetap terjaga. Oke. Nek Pak Lurah, sinten wau? Pak Lurah, sampai dhuwur nggih. Pak Lurah Kliwon. nggih. Ya mensukseskan Restu Laras. Restu Laras ke Ya. daerah. Mm. Seragen sekitarnya mudah-mudahan saya bisa membawa ke Sumatera. nanti. Oke, terima kasih sekali Bapak. Oke, terima kasih Kebetulan sekali. anggota saya satu yang dari Boyolali, namanya Mbak vokalis Fitri, itu asli Boyolali. Oh Mbak Fitri. Mbak Fitri. Ya. Ya, Oke, Pak terima Fitri. kasih Bapak, terima kasih sekali. Jadi monggo Bapak-bapak yang sambil lenggah perwakilan Pak Lurah, monggo. Nggih. Yang lainnya monggo. Sinten malih monggo pinarak mriki. Nggih. Nggih, monggo pinarak mriki, nggih. Mbah Wardi pripun iki sampean ditenggo-tenggo lho.
Sarungan nggih mboten napa-napa. Nggih. Nggih Mbah Gaul harus supportnya banyak sekali yang minta sampean lho Mbah. Monggo dipersilakan Mbah Gaul. Bukan sarungnya Mbah tapi suaranya. Monggo nggih, nggih winarah mriki. Monggo Mbah Gaul kene. Mbak Asri, sampean pinarak mriki monggo Mbak Asri. Yo kene. Ano sampean ditenggo karo Mbah Gaul ya. Yo seragen-seragen gen kepenak ditanjakke restu laras. Monggo. Iki isone ya saya wengi saya penak iki diri langsung dari teman-teman CSB ya, live streaming dari CSB ingkang nggih monggo Mbah. Lagunipun napa? Lagune napa Mbah Gaul? Wah pawange udan iki gara-gara Niki mau sing nyebari lho. Sing marai terang ya Mbah Gaul iki lho. Jan mandi. Kae lho uyahe gek setengah kilo kae. Lah. Ngasek ya Mungkin kowe dikapi uyah lho. Lah ya ngono udan buyuki neh ngono to. Monggo Mbah. Mengke mangkap yo ke MC-ne, raine niku lho. Nggih. Matur suwun Mas Edi. Wah, jan wong gapyak bagus. Nggih, Mbak. Jare Dek Ben nyalon DPR. Nggih nyalon DPR. Ajeng golek wilayah dereng angsal, Mbah. Sampeyan niku DPR. RT men kula pun mboten klebu. RTW ra kepilih niku kok. Matur suwun. Niki derek Mangayu Bagyo anggenipun mengkugati rayi kula. Ngatimin sak keluarga mugi Purwo Madya tansah kalis ning sampikala. Amin ya Allah. Amin. Nggih. Ngeten iki Mas Didut. Wis pokoke tanggapane ning kene kuwi entuk akeh dum akeh, entuk sithik dum akeh. Akeh. Nah, ngoten oke, mesake yoga. Lah iso. Itu akeh dum sithik. Lah wis. Matur suwun Pak Lurah niki nderek nenggani niku sedaya mangke dipun suwun mampir Mas. Nggih, Pak. Nggih. Nyipeng mangke. Wis panen, wis Mangke panen. niku do mboten mantuk. Nggih, mboten mangsul mangke nyipeng ngene Pak Lurah Kliwon nggih. Kula dicepake niku werna-werna Pun mangke. dicepaki kasur. Kangene ati Mas. Kangene ati. Ya. Coba iki engko nek upama kleru ora apa-apa ora didenda. Pun cah siji niku tukang menerke Pak niku wis ahli Niki kula pemeneran. langsung ke Pak. Monggo diajeng, monggo. Iya, Nduk. Iya lho, iya lho. Monggo sing ajeng beksa. Pinarak Kang Beksa monggo kajeng regeng suasananipun monggo. Ya. Iki tak pasrahke Mak Epara ya, masa bodho. Karo Nah, Mak iku Epara. niki. Monggo kanca-kanca restu laras dados Mak para anu kangen ning ati. mriki. Asri, ayo yo Asri. Were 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 were. Plok ame-ame Delalang kupu-kupu. siang makan asi Kalau malam kalau malam nemik susu Susu apa Pak? ala susu susu perawan Rasane piye? segere ra karuan Kapus. masa susu susu rondo terus segera kira Saya seger. susu panci rasane ora lagi yo Ayo dadake Mas. apa artinya malam yo yo ayo ngadep nih Atur keluarga Ageng saking Sumatera. Nyokek Dik. Ayo nyokek Dik. Ayo. seminggu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu Duh wong pujanmu
ya mung sira kang bisa nambani jiwa langka jinggo belut penak tenan ya Mriki mawon Pak Ratu. najan sarungan ning ora sarunge sing penting dayane nok. Mas aku ra iso mulih emu dadi aku nyaleh Udah, sarung nggih. putune kok. Ben anget ayo Pak. Iya. Jenenge namine Mbah Gaul ya. Aja suka Aja ngono ning pancen ngono. ora suwe aku bali. Allah tenane. Bisa sumanding ana ing Marguni Laras. Dali dali namanya. Restu Laras. Seminggu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu Persiapan masuk yuk Rino Nobita ati-ati Dada. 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 kowe enggal bali Sampai aku iki ya mung sira kang bisa nambani Restu Laras Indonesia. Luar biasa. Luar biasa. Karena Dan biasa kita- di luar. Ayo nduk, entek kene. Aja semalam wong terus ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisih. Matur sembah nuwun Mas Yati. Matur sembah nuwun Mbah Arfi, Mbah Gaul. Thank you. Matur suwun Mbah Mbak Gaul. Asri nggih sampun katuraken ya. Kendangi gentian karena wong ndak kesel mesake wong Jobalung kok kendang. Ayo But sampe tok penak men girong lho. Ayo ngadeg. Lah ngono mesake togok ngono. Lah ngono. Ndak makan gaji buta gitu. Mbak Diajeng monggo dipun suwun pinarak Mbak Diajeng monggo pinarak mriki nggih. Monggo bapak-bapak wonten pamundutan setunggal bagus tunggal tansih sarangan kadang-kadang restu laras nggih. Nggih Kak sami Pak Men menapa milih tandukipun apa? Caping gunung kalau wau. Oh nggih caping gunung Mbak kene Mbak. Ya digarap caping gunung. Pun iki caping gunung
Slendro pelok 6 barang nek sampean iki multi talenta kok sampean niku pun. Alah nggih mboten. Nggih to. Pak Min kula paringi ingkang wah jan luar biasa, Pak. Monggo Pak Min. Niki umpami buah ngoten sih seger-segere. Nggih. Monggo pinarak caping gunung ingkang kersa sarangan kanca-kanca terus Raras monggo caping gunung. Bapak ingkang badhe duet. Nggih. Nyobi duet kalih kula penak-penak. Monggo pinarak mriki, Pak, caping gunung. Monggo Pak. Monggo. Caping gunung. Napa Pak Lurah malih? Pak Kliwon. Nggih. Caping gunung. Pak sinten Pak Lurah coba? Caping gunung, Pak. Cobi monggo. Nggih. Nggih, monggo. Heeh. Mboten enten kok Pak. Monggo Mas langsung mawon. Barang napa slendro napa nenem? Sak-sake. Oh, sak-sake pun. Nggih. Monggo, derek kanca-kanca. Yuk. Ya. Caping gunung. Monggo pinara, keluarga Gageng saking Palembang, Sumatera. Monggo Pak. Diajeng Dalem-dalem. caping gunung, gur sak caping gunung iki kena nggo kanggo terapi jiwa lho. Nggih. Pikiran kepenak, ati seneng, dadi asam lambung ya mari, Mari. ya. Lara Asam gula urat lunga ya. Wis Kolesterol? kolesterol tambah wis mari nok tenan. Nek mau masuk angin lho kaya iki seni iki gunane gedhe. Betul. Apa meneh sing kaya aku ngene ya Pak Lurah wis tenan nek ra di ngene iki wis genah munggah terus. Ya. Ayo diajeng. Sekar bisa. Rada rancang Mas Budi. Iya. Monggo Pak Min. Enjing-enjing nek among tahu kajenge fresh Pak. Monggo. Hello. Dek zaman berjuang njur kelingan anak-anak biyen tak openi ning
gunung tak tandongi seko jagung yen mendung tak sili kabeh gunung niki mengke ngangge dangdut mboten Pak Lurah. Oh sing kok keju. Oh iya. Monggo sing nenggani pupundhen-pupundhen sepuh. Menika ahli-ahli tirakat sedaya para dwija sedaya. Wah jan luar biasa. Iki tirakat tenan kok iki to. Sekar bisa Yuk. Lole lolo. Ha. Oh eh. Monggo Pak. Sampun. Titip tresno Pak Jumadi monggo pinarak mriki monggo mikipun monggo. Pak Gimin monggo Pak. Monggo Pak Gimin. Titip tresno. Napa melih monggo pinarak mriki. Titip tresno lho. Mbak Diajeng. Nggih. Ya digarap sisan titip tresno kene. Digarap sisan. Digarap sisan. Oke. Jadi mlakune iki adoh. Bariku sing loro kae bidadari kedua-duanya nanti habis ini langsung kita kasih dangdutnya. Oke, ya. Ya. Pak Lurah dua Dinggo tahun belum nggedepi relay langsung malam hari ini ya live streamingnya ya spesial buat keluarga besar yang dari Sumatera nggih wilujeng dalu wilujeng lelegahan wilujeng midhangetaken ya. Aja ngono nek pancen ngono. Yen nyawang manis esemu kaya banyu Iya. luluke atiku rino wengi ra bisa turu mung kelingan Yuk. lan guyurmu ya nduk ayune barang tukar aku. alah tenane Asa bendina adem dan tresna. Bunga susah pada dilakoni. Monggo Pak. tresno iki tak titipke jaganan nanti sawise tresno iki ra bisa ilang amung iki ketingsal ora apa-apa ya Mboten apa-apa, mboten didenda. ora didenda ya ora Ya lanjut. Ciku marang
Mas, Nggih, dalem. sing penyanyi ini sing anyar iki mosok ora dikon nyanyi. Oh nggih, kene. Nggih kula gunakake no ning maneman, ndak makan gaji buta. Ya, Nduk, kene. Yo, ayo sing perawan-perawan Yulia Rahma sini yo. Kok iki nek pamundhut angkleng, Mas. Oh, angkleng. Heeh, sapa ora? Oh, ngoten angkleng. Aduh. Pamundhut angkleng ya. Yulia Rahma kon angkleng malah aku mentune tengkleng. Angklenge kene di di asri kene angkleng kene lah. Ora engko gendangdutan ya. Angkleng siji bar iki terus dangdutan kanggo kanca-kanca Karang Taruna, bapak-bapak yang suka irama dangdut ya. Angkleng legane pupunden-punden sepuh sik dilegani yo angklenge tayupan ya. Yo versi tayub angkleng ya. Monggo. Yo. Sor. Bablasnya suwi ora jamu. Enak yo Mas. Jamu pisan. Rama. Yuk. Ngetan balik kulon kuwi tenan ayo ya. Jamu mbok ne. Awak sehat. Tetap semangat mbok ne. Ora jamu. Jamu godhong. Muiran. Suwe. Ra ketemu pisan. Dadi pikiran. Yukoke. Ya au. Ngaleh nek ra mas restu aku emoh Alah suwe Mas ora jamu pisan godhong pikiran wis suwe ra ketemu pisan dadi pikiran ya ya
dan Angkleng. terima kasih Matur Angkleng. nuwun nggih. Niki bar niki dangdut mawon nggih. Dangdut napa seragen meleh? Niki wong angkleng. Niki pun Angkleng. Mpun mboten krasa to Pak Angkleng iki. Ora krasa saja. Oh kijing miring. Oh, nggih nggih nggih. Wol kijing miring. Kijing miring. Sing ngersake sinten kijing miring? Turuti kijing miring. Ora apa-apa nek pancen penggemar-penggemar seragen no. Restu Larah ki nanjake yagane. Cuman tambahi ceklek-ceklek. Nggih. Monggo kijing miring nganggo parian-parian Mas Budi. Yo. Yo. Ayo, langsung Mas. Yo. Ora sanggo parian. Lah isine Pariane yo karo parian mlaku ya. Yo, monggo Mas. Sedilo. Titut, ya kaya ngapa? Kijing miring ya. Restu Laras dados. Mangga-mangga kijing miring badhe katon. Ayo Mas. Ayo. Alah kijing miring ayo Mas. Iya, Duk. Kijing miring. Kijing miring Mas. Kambil kula ngalasi sop kajing Mas. Kijing miring Mas. Kijing miring. Gue mandek bareng. Harian nggih jenengan. Rasa mandek. Mas. Jasireng kathok ireng pangati men seneng namune yo seneng. Ayo, Duk. Awan-awan aja mangan nongko. Terus Mangan duren digawe jamu. Rabi brawen ngati loro Mas. Rabi yo sindi. ayo Pak ngene parian. Neng awak lemu. Mas. Iya, Duk. Kijing miring. Ayo, Duk. Kijing miring. Entong ayune teke alah gemok bokong kleru Apa? andike. Ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring. Mano aku mabur ngulon Mas. Jarine ngatok. Lah kok njaluk kemul yo. Yo, Duk. Kijing miring. Ayo, Duk. Kijing miring. Dipan kayu gomeme gaplek. Apa? Sindene ayu. Sikile bletrek. Kaya ngene rasane nongko kurang legi tambahi gula. Kaya ngene rasane wong tresno sore katone mono. Yo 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 yo. Yo. Sampun nggih Pak nggih. Eneng wektu 20 menit ayo engko ditanjake ndak makan gaji buta Dik Yulia Rahman. Engko ndak makan gaji buta eman-eman ditekake adoh-adoh. Yuk melengkapi pada malam hari ini biar lengkap semuanya kasih tembang-tembang di nuansa era dangdut spesial buat Bapak Ibu Saudara sekalian yang sedang santai. Yuk kasih tembang-tembang perdana untuk panjenengan Yulia Rahma, silakan. Yuk. Monggo, dangdut Pak, ayo Pak, sini Pak. Alah yo pun sak tekan-tekane lah. Yo ketipungnya muni yo ketipungnya. Ya, stem dulu biar jos.
Apa Pak? Oh singkong keju. Oh kasih singkong keju dulu Mas Didut. Yuk. Yuk. Oke. Yuk singkong keju. Yuk singkong keju kita kasih dulu yuk. Tuntas sampai pukul 1 nanti usai karena besok masih ada acara yang sangat sakral. Cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda.
Satu Rasa Cinta. Ya, Iya, dipersilakan. Yuk. Oke. Masnya mau duet, monggo Yang boleh? cantik, yuk sini berdua, yuk Satu Iya. Rasa Cinta, yuk. Yuk, Satu Rasa Cinta. Ada 3 lagu menuju puncak acara di sini karena besok masih ada acara yang inti tentunya. Oke, spesial kamu ucapkan terima kasih sekali atas partisipasi ada semuanya. Oke, yuk berdua, ada Satu Rasa Cinta buat ada semuanya. Wis nyanyi rada lali ya. Nggih, oke Mak. Ku tak ingin mendengarkan perasaan yang ku tahu hari ini ku Mencintaimu yang ku tahu ku sangat menyayangimu. jalani seperti apa adanya. Punya kemampuan meski kau melanda.
Apalagi untuk dulur-dulurku semua yang ada di sini. Apa? Cinta luar biasa. Oke. Kasih yang terbaru mungkin boleh ya. Ada Puspitonolo. Oke ya. Kasih yang terbaru Puspitonolo dulu. Ya spesial kanggo dulur-dulurku semua yang ada di sini. Oke. Dan cuma terima kasih sekali masih 2 lagu menutup acara. Oke. Tepang-tepang di Indonesia Irama Dangdutnya dari RL Musik tentunya buat Anda semuanya. Oke. Ya, nanti terakhir tambal ban. Oke, Pak. Ya. Yuk Puspitonolo karena besok masih ada acara yang inti tentunya. Oke, harus dipersiapkan tentunya. Oke. Satu pengendal Puspitonolo, spesial yang dulu semua yang di sini. Ayu utama ngambar arep ing kusuma mulak leng-lenging blonton agawe senseming lolo. Jiwa katon memanis sekar mekaran melati rinoje katon kinelung takkan dieneng jagat katresna.
tambal ban bareng-bareng sini yuk sama artisnya, oke. Yuk tambal ban sekaligus untuk menutup jumpa kita pada malam hari ini karena besok bisa di tempat yang sama, di studio yang sama, di panggung yang sama masih bersama RL Musik dan kerabat-kerabat kerjanya. Oke, yuk sekaligus untuk menutup jumpa kita pada malam hari ini. Ada tambal ban buat Anda. Yuk goyang bareng bersama Restu Laras buat Anda semuanya. Tambal ban medike sandalan-dalan oleh duman sing halal waton cukup kanggo sandalan pangan tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kandongan waya apa sotongku kosong roncongan Jumpa di edisi yang berikutnya. Terima kasih semuanya. Salam sejahtera semuanya. Selamat beristirahat. Jumpa di besok tempat yang sama, studio yang sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.